Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawalan riwayataken sapa Tamimud Dar an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sutune kanjeng Nabi ku kala tau sapa kanjeng Nabi khamsun utawi ana 5 iku man utawi sapane wong iku jaa nekani sapa wong bihina kelawan 5 jaa teko sapa wong bihina sebab 5 iku kelawan 5 iku yaumul kiamati ana ing dalam kiamat. Lam yusadda mongko ora den tolak sapa wong al jannati saking swarga. 5 hal ketika orang itu melakukan 5 itu maka pada hari kiamat dia tidak bakal ditolak oleh surga. Apa 5 hal yang orang itu ketika melakukan itu Allah tidak surga tidak menolak? An-nasihatu ngarapaken bagus lillahi krana Allah wali rasulihi lan krana rasul Allah wali kitabihi lan krana kitabe Allah wali a'immatil muslimin lan krana bukan krana ya. An-nasihatu ngarepaken bagus lillahi maring Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah wali kitabihi lan maring kitabe Allah wali a'immatil muslimin lan maring pira-pira umat muslim wali amati lan maring wong-wong kang umum kabeh melakukan sesuatu yang bagus untuk Allah ya, untuk Rasulnya, kitabnya, semua umat muslim dan semuanya. Ya, bisa dikatakan kita berusaha melakukan sesuatu yang baik yang tentunya sesuatu yang baik itu akan mendapatkan ridhonya Allah. Wa ruwiya lan den riwayataken fi khabarin ing dalam hadis akharin kang liya anna ustune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi ala eling-elingo anna dina setuhune agama iku an-nasihatu nasihat ngarepaken bagus agama itu bertujuan untuk melakukan sesuatu yang baik bagi penganutnya. Hila dan ucapaken liman maring wong ya Rasulullah tu Rasulullah qala tau sapa kanjeng Nabi lillahi wali rasulihi wali kitabihi wali jami'il muslimin. Di agama itu melakukan sesuatu yang baik kepada Allah, kepada Rasulnya, kepada kitabnya dan semua orang-orang Islam. Berbuat yang baik. Qala ta'u sapa al-faqih Abu Laits As-Samarqandi rahimahullah aman nasihatu utawi nasihat utawa ngarepaken bagus lillahi maring Allah azza wa jalla apa yang dilakukan melakukan sesuatu yang baik kepada Allah itu
fa in tu'mina yen to iman sapa sira billahi maring Allah. Melakukan sesuatu yang baik kepada Allah itu apa? Beriman. Wa tad'u lan ngajak sapa wa sira annasa ing manungsa ila dzalika maring iman. Jadi melakukan yang terbaik kepada Allah itu apa bentuknya? Iman kepada Allah. Yang kedua, mengajak manusia untuk iman kepada Allah. Wa tatamanna lan ngarep-ngarep sapa sira ayyakuna yen to ana sapa jami'un nasi sekabehane menungso iku mukminina wong iman. Jadi tiga, kita melakukan kebaikan kepada Allah itu tiga bentuknya. Apa? Pertama, iman kepada Allah. Kemudian yang kedua, mengajak manusia untuk iman kepada Allah. Kemudian yang ketiga, mengharapkan semua manusia beriman kepada Allah. Maka ketika kita melakukan tiga itu berarti kita melakukan kebaikan kepada Allah. Wa amman nasihatu lan anapun nasihat li Rasulillah maring Rasuli Allah. Fa in tusaddiqahu maka yen toh beneraken sapa sirahu ing kanjeng Nabi bima kelawan barang jaa kang teka sapa kanjeng Nabi bihi kelawan mamin indillahi saking andinge Allah. Yang bentuk kita itu melakukan mengharapkan atau melakukan kebaikan kepada Rasul itu apa? Membenarkan apa yang dibawa oleh Rasul. Wa ta'malalan ngamal sapa sira bi sunnati kelawan sunah kanjeng Nabi. Wa tadullalan nuduhaken sapa sira annasa ing manusa ala dzalika ing atase mengkono-mengkono apa sing digawa kanjeng Nabi. Jadi bentuk kita melakukan kebagusan kepada Rasul itu apa? Pertama, membenarkan apa yang dibawa kanjeng Nabi. Kemudian yang kedua, beramal, mengamalkan apa yang dilakukan oleh kanjeng Nabi. Kemudian yang ketiga, menunjukkan orang ya atas apa yang dibawa oleh kanjeng Nabi. Wa man nasihatu tawi nasihat di kitabihi mari kitab Allah. Fa huwa maqo utawi iku nasihat ang taqra'ahu yen toh maca sapa sirahu ing kitab. Wa ta'mal ngamal sapa sira bima kelawan barang fihi ana ing dalam kitab. Nah, untuk kitab pada Allah, kitabnya Allah Pak ya baca pertama. Mengamalkan apa yang ada pada kitab itu. Wa tatamanna lan ngarep-ngarep sapa sira ayyaqra'ahu ing yen ta maca hu ing kitab sapa jami'un nasi sebagian sekabehane menungso. Kita berharap semua orang membaca Al-Qur'an. Wa ya'malu lan ngamal sapa menungso bima kelawan barang fihi ana ing dalem Quran atau kitab Allah. Ini dibentuknya kita melakukan berharap kebaikan kepada Rasul. Wa amman nasihatu tawi nasihat li a'immatil muslimin maring wong-wong iman, wong-wong Islam. Fa in tuti'ahum maka yen toh manut sapa sirahum ing muslim fima ing dalam barang amaruhu kang perintah sapa muslim hu ing ma. Apa yang diperintahkan oleh orang-orang Islam. Watan tahilan nyegah sapa sira amma saing barang nahu kang nglarang sapa a'immah hu ing ma. Wa ta'muruhum lan perintah sapa sirahum ing a'immatil muslimin bil ma'ruf kelawan nglakoni kebagusan. Ya. Melakukan perintah, memanut mbek perintahe, meninggalkan larangane, perintah untuk melakukan kebaikan. Wa tanhahum lan larang sapa sirahum ing manungsa atau a'immal muslimah an mungkar saking kemungkaran. Berusaha untuk melakukan
apa yang diperintahkan dan menjauhkan apa yang dilarang. Wala takhrujalan orang metu sapa sira alaihim ing atase a'immatil muslimin, umat muslim, bisayf kelawan pedang. Ojo merangi, jangan berperang. Wa amman nasihatu tawi nasihatil muslimin maring wong Islam, fahuwa mongko utawi nasihat iku antahubba atau antuhibba yen to demen sapa sira lahum maring wong muslim, ma ing barang tuhibbu kang demen sapa sira li nafsika keduwe awake ira, mencintai sesuatu yang kita juga senangi. Wa takraha lan ora seneng sapa sira lahum maring wong muslim, ma ing barang takrahu kang ora seneng sapa sira li nafsika maring awake sira. Ya, menjauhkan diri, kita suka tidak senang dengan apa yang juga kita tidak senang. Nek awake dhewe ora seneng diapusi ya aja ngapusi wong. Nek awake dhewe ora seneng dibuli ya aja bully orang. Itu. Nek awake dhewe ora seneng difitnah ya aja mitnah orang. Itu. Nah, itu nasihat untuk orang-orang muslim, orang Islam. Wa tatamanna lan ngarep-ngarep sapa sira ayyakunu yen ta ana sapa muslim fima ing dalam barang bainahum ing dalam antarane muslim ala alifati iku ing atase asih-asihan wal mawaddah lan asih-asihan. Asih-asihan itu apa? Saling menebar kasih sayang di antara orang muslim. Kita berusaha menjadikan persaudaraan di antara muslim, tidak saling berperang, tidak saling bertengkar. Harapannya begitu. Qala tawsapa al-faqih Abu Laits As-Samarqandi radhiyallahu anhu, kam pirang-pirang man min na'imin saking wong sing turu, yuktabu den tulis lahu gede wong sing turu apa ajrul musalli, apa pahala wong salat. Banyak orang yang tidur ditulis pahala orang salat, turu kok ditulis pahala salat. Wa kam lan pirang-pirang min musallin utawi wong sing salat mustauqidin kang melek, yuktabu den tulis minan na'imin saking wong-wong situ. Sebaliknya banyak orang juga yang sholat dihitung atau diberi pahala atau ditulis sebagai orang yang tidur. Iki sing mau turu iku ditulis pahala wong sholat, wong sing sholat ditulis apa wong turu. Wadzalika utai mengkono-mengkono iku anar rajula setuhune wong iku idza kana lamun ana iku min adatihi saking kebiasane wong apa ayaku mayen to nglakoni sapa wong waktu sahri, waktu sahur, waktu sahur ya sebelum sahur ya sebelum subuh, wa yatawaddu alan wudu sapa wong wa yusalli lan salat sapa wong hatta yatlu'a sehingga terbit apa al fajru fajar. Banama nuli turu sapa wong lailatan ing wengi alatil kan niyati ngatasé mengkono-mengkono niat. Jadi dia sudah terbiasa sebenarnya ya, dia melakukan ya ibadah sebelum subuh, wudu, sholat, ya, ngaji kayak gini sudah terbiasa. Lah pada suatu malam dia ketiduran. Ya faghalabahu nuli nglindihu ing wong apa annaum turu, ketiduran hatta asbaha sehingga mlebu subuh sapa wong. Fastaiqadha nuli tangi sapa wong wa hazana lan susah sapa wong. Lidzalika krana mengkono-mengkono keturon, dadi keturon biasane nglakoni ibadah keturon. Wa istarja'aluni maca istarji ku innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Pocoan innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu bukan apa? Bukan hanya ketika kita mendengar orang mati saja. Tapi awake dhewe iku biasanya ibadah bengi. Ya. Kemudian pada saat itu keturun. Itu loh, kita itu membiasakan kebagusan. Membiasakan tidak hanya malam bangun kemudian enggak, tapi setiap sesuatu yang kita melakukan kebagusan, biasanya nglakoni kebagusan keturun. Maka kita diberi pahala yo apa sing awake dhewe biasa lakoni. Lho enake. Kemudian dia enggak melakukan karena keturun iku mang. Kemudian maca istirja innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa innahu mangkosne wong iku yuk tabu den tulis sapa musallian ing wong sing salat iki wong. Di wong iku ditulis wong sing salat. Ya wede biasanya maca Quran jam 5 katakan atau jam 1 siang misalkan. Dadana keturun sampai jam 2. Maka kita dihitung apa? Membaca Quran. Ini artinya ini kalau kita lakukan secara konsisten loh ya. Sudah merupakan kebiasaan. Ya. Sudah melakukan kebiasaan. Sudah melakukan kebiasaan kita melakukan itu ternyata keturun. Maka dihitung awake dhewe itu melakukan itu. Nah. Wa ya balu qalan tumeka sapa thawabal qaimina ing pahala wong sing lakoni biniyati kelawan niate wong iku. Wa amma idza kana lamun ana sapa ar-rajul wong lam yakun iku ora ana sapa wong yakumu iku nglakoni sapa billahi ana iku wengi. Fa dhanna maka nyono sapa wong ana sedhe wong iku asbaha teman-teman mlebu esuk mlebu subuh sapa to mlebu esuk sapa wong. Faqama sebaliknya dia itu tidak biasa melakukan itu. Kemudian dia itu menyangka kalau sudah masuk subuh itu pagi tadi. Masuk pagi. Wa dakhala lambu sapa wong al-masjid ing masjid. Fa idza huwa maqaud lamun utawi wong iku lam yusbih ora mlebu subuh atau mlebu isu sapa wong faja'ala ditumandang sapa wong yang tadiru iku nunggu sapa wong asubha ing subuh wa yaqulu lan ngucap sapa wong fi nafsi ana ing awake dhewe law alim tu lamun nglakoni sapa ingsun ana sedek lakuan lam yatla ora bakal terbit apa al fajru fajar lam aku mengko ora tangi sapa ingsun min firasyi saking lemeke ingsun fa hadza mengko tabi wong iki alladzi yaiku yuktabu den tulis sapa alladzi minan naimin saking wong sing tu wa huwa ta'ala utai wong iku mustawqidun wong kang tangi ya dekne iku ora terbiasa. Dadane lho kok wis subuh. Ketika dia itu tidak terbiasa ya itu wong turu. Maka kita berusaha ya mempunyai suatu kekonsistenan dalam melakukan kebagusan. Apa misalnya awake dhewe biasa maca Quran jam 09.00 misalkan atau sebelum berangkat kuliah ataupun sekolah kita sholat duha misalkan ya. Atau apa wis kebiasaan kita ya, melakukan kebaikan itu, melakukan amalan itu misalkan dadakno awake dhewe orang nglakoni misalkan karena memang sesuatu yang uzur misalkan, maka kita ditulis sebagai orang yang melakukan itu karena sudah terbiasa. Kalau enggak ya dihitung wong turu. Dihitung tidak dihitung orang yang melakukan sesuatu yang baik gitu.
Karena memang orang konsisten, kadang lakoni, kadang enggak, mut-mutan. Mut-mutan. Jadi kita perlu itu melakukan sesuatu yang memang itu sebagai konsisten kita. Apa yang kamu bisa? Kan gitu. Kalau pagi apa? Kalau malam melakukan apa? Jadi kalau pagi misalkan aku biasa sholat duha, ya sholat duha. Baik itu di sekolahan ataupun di kampus misalkan, kebiasaan sholat duha, ya lakukan secara konsisten sudah bertahun-tahun. Atau misalkan sudah melakukan apa, amal apa misalkan. Nah ini pentingnya kita ya melakukan sesuatu yang baik dan itu sudah terjadwal dengan baik. Maka program itu penting, diprogram tenanan. Oh aku ngene, aku ngene, aku ngene. Oh sadurunge subuh aku kudu ngene. Oh sakwise aku ngene, ngono. Sehingga kepada saat kita tidak melakukan yang sudah kita program bertahun-tahun, ya, karena suatu hal uzur katakanlah, maka kita dinilai masih melakukan, masih dinilai sebagai orang yang melakukan sesuatu itu. Nah, kita orang itu ya kudu konsisten, kudu ajeg. Ojo saiki ngene, kok sesuk ngono ngene. Di ora ndak konsisten blas. Ini yang tidak diperbolehkan. Maka kita memprogram diri kita. Yo sedikit demi sedikit. Kebiasaan yo kita lakukan. Oh aku nggak biasa ini, oh aku tak lakoni sing iki. Yo sedikit demi sedikit. Melakukan sesuatu yang memang itu akan menguntungkan diri kita dari segi pahala, dari segi kebaikan. Bagaimana kebaikan yang kita lakukan itu merupakan kebaikan yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala dan tentunya dapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Wa babul ujubi wallahu a'lam.